Oh, meneh. Heeh. Gawe taline Atu ya. Nggih. Halus manis nengse ayo Bu, bubruk. Kowe wis seleh, Agnes wis seleh. Seleh. Karena memang part ini nadanya tinggi, no. Dadi nek nafasnya bener-bener landung, lagi rafit, pancen ora tekan goni daripada meleset. Tak bantu. Iya. Kayak Sinten kaya wae. ngapa suarane? Wong tua mesra. Santai ae, aku ngamanke kowe wong loro. Senior lho, Nes. Iki sing hati-hati kok ndak kepleset. Lah yo ado-ado saka Klaten suwaneng Bantul nek mung suara bosoke ngapa? Lah iya. Heeh. Wong tua ki dinut. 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 Asepe ampuh kok sepuh ki kok. Kayak suwane Nah! Ditekikit mau kok le ora nalar. Aku gur ngeling. Kene wis ngalah lho, kene wis ngalah lho. Iya. Banci kok galake ramu. Alon-alon. Lah ya lan acting, Mbak. Jadi body language-nya gitu. Wis ge ayo. Alon-alon. Iya alon-alon ngono. Ku nek grusak-grusu bakale keseluru. Le mangap ra. Gusti apa karo sapa? Agnes lho, aku wis meneng lho. Kan ngene aku. Wolo-wolo kuat to Aku sabar. yo gur ngeleng. Sabar. Ya wis yo. Kalau menjinge diatur sik. Kok terus Keleleken apa to? adan kok piye kok. Kok keleleken kala menjinge dhewe. Kaya kanggo earphone ngono kae lho. Earphone. Earphone ngono kae. Earphone. Earphone. Wasawengganku Nganggo suarane kok kaing ngono. Weh, wong nyuwara kok kaya wong lelaku ngono. Gumun. Naudzubillah min dzalik kabeh ngono ngono. Lah kowe iki yo ngono banget kok. Maksud iki eksekusinya tepat ngono, Cek. Butuh oksigen ora? Enggak usah. Golekno kompresor kono. Lho kuwi mau bawane lekmen. Pisan meneh. Lho pisan Lho ki neh. Mas Gading kurang. Wis suwe. Kurang aku pisan. Lho dekne nek aku respect banget kok. Alah. Kaya sok tuwane lintang kok ngene ya. Ya ora ya beda. Mesake lintang ya ora ngene banget. Iki bulan Apa? depan kamu akan kaget karena aku kan ini lagi proses botok to iki arep tak botok. Botok melanding apa botok apa? Anu dibotok terus tarik benang. Lah aku duit gua apa to, Mbak? Aku artis kaya raya populer kondang. Duit tak gua apa omas duwe. Mobil wis duwe. Nek tak perawatan tubuh lho. Sesuk kan arep tarik benang. Gulune. Kuwi jenenge bunuh diri, Mbak. Halo, manis. Bener kita? Bener. Kok bolan Kok baleni meneh to? Wes suwe neh. Wes. Wes suwe? Heeh. Aku ra iso suwe, Mbak. Nah anu gur pirang menit. Lho edan to. Yo. Yuk. Yuk. Goleki. Iki nek nafase ora panjang, ora pakai nafas diafragma, ora tekan gone, mandek dalan. Nganggo nafas diameter. Diafragma dia. Kuwi ukuran. Kok diameter? Diameter. Aku teratapan lho nek ngomong diameter. Ya ngene iki ciri khase Mbak Lekmin iki ngene iki Nduk Agnes. Ciri khas. Dadi antara ciri karo kas yo akeh cirine. Ciri iki cacat iki, Bri. Tak kira nek Si keapian. podang kune Nah. Ayo kowe nak. Kok ndak
apa-apa aku. Pinter aku, ayu aku, geleman aku. Ngono. Kandhane apa-apa ki mimin kok. Ngendi ana wayang ki ra mesti Mimin. Uyon-uyon. Campur sari Laras mimin. madya. Laras madya. Dangdutan rock mini aku pede. Mimin ketoprak mimin, pasar godean nenek maling ya. Ya nek kaya ora. Apa-apa aku Lah gentung. jare apa-apa kowe. Maksudnya nek nggon Aja dibadarke ngono nggon lho. kebajikan ki aku. Kebansinan. Kebajikan iki kebaikan. Kebajikan. Iya iya. Kosakatamu iki lho. Iya iya. Ayo Nduk Agnes, aja siap ya kowe. Maaf ya nek nyemprot nang nggonmu ya, Nduk. Ning ra Mau apa-apa. aku kaya nang ngisor air terjun. Setting spray alami. So, abab ku sok meneng kanane kaya minyak kasturi kok, Nok. Aduh. Ya, Dek Agnes. Sampun menika wau pedang kuning matur sembah nuwun. Terima kasih, Dek Kali Agnes. pamunutan saking Bapak Haji Saidi sampun dipun caosi. Sampun jangkep nggih Mbah Haji Saidi. Nggih. Pamundutanipun. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Menggah-menggah Dedek. Anu sangu dedak urung. Kok dedak. Niki pamundutane tasih wonten saking Ibu Evian. Nggih. Kersaken Putra Nuswantara lan Gelo. Nah, ya ora ketak sisi caosi, Nok, perkara kula. Ingkang wonten streaming wae ugi ngerjakan enten menapa? Enten Setya Tuhu. Mas Gading Bowo Nggih. sing nembangke Dek Lintang. Oh ya cocok. Ayo Dek Lintang meneh kene. Wis rada mari ta keseleh. Ya. Mas Gading mau bawa napa? Napa nggih wau kuwi? Gegarane wong akrami niki Gegarane tulisan. wong akrami. Gegarani. Yang bawa Mas Gading niki nggih. Yang bawa Mas Gading sing Nggih. nembang sliramu no. Oh nggih. Kowe nyerak Mas Gading. Nah, ning kono Iya. Sumanding. Nah, dalah. Iya Mas Gading. Hah? Aku nyerah Pak Santoso ya. Ya karepmu tuwa ya tuke tuwa kok arep. Ngene iki kan ngano, apa jenenge? Apa? Pasangan yang serasi ngono lho. Ya nek ki rak pasangan ideal. Iya. Nek ki idiot kok. Nek aku ra apa Pak Santoso lho, Bri. Kowe kok tak tuding kowe kok. Ayah aku disakiti, aku pengen kayak mereka yang masih muda. Maksudnya meskipun Lah, ya kita wes. sudah berumur, Kan aku iki ojo cocok. nganti rasa kasih sayangnya berkurang ngono lho. Wis lah. anak putu ki malah garek ayeme ati menepke pikiran. Ayo, ayo. Pak Santoso jejer kowe kok kaya nyetir mobil ya, Lek. Lah ngapa? Hawane pengen meresnel wae. Monggo ndok lintang. Nggih. Ayo Mas Gading. Ayo, Mas Kula riyen iki. Gading. Heeh. Wis jadi. Kok diceraki Dek Lintang kok Sepiro? kaya grogi ngono to. Alah, Oh, aku kok grogi. Lho tadi salah tingkah ngono. Sepiro iki semene? Mbak kaya Pak Santoso iki lho tak cedhaki jarike langsung sesak. Lah. Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Nggih. Gading. Kekarane wong akrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayo ngono pandang lho. aku. Mosok madhep buri aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang Mas, aku ngene iki lho lek karo separuh. Pak Santoso ngene iki lho, nyawang ngene iki. Mang Pak Santoso mang culek niku lho, Pak. Ngajari adik iki lho. Iya ajarana ya engko tak praktekin ngono. Tekan ngendi to iki mau? Oh iya. Tutu panda tutu rupa. Mas Gading, Nggih. kamu semakin lama kok semakin ganteng sih. Emang ya, gua itu kan Gua? iya, gua Ih, habis mulih dari iya dari dari Jakarta. Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jeriteng malah ya. Tahan ngendi mo, Jak? Oh ya.
amung ati pawitane. Kok Pak apa lho? Karo Ayah Santoso malah dijambak aku. Lah Pak Santoso lho karo kowe lho, Lek. Heeh, Pak Santoso ki gemes lho. Sing diner ki jarene nek Mas Gading mau amung ati pawitane. Nek Pak Santoso ki karepe amung asi pawitane. Lah kowe ra enek. Air susu iblis kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Jane diapakne karo Iku lho, iku lho, Diapa? masuk Oh, foto. dipoto. Ya ampun. CS ku ya. Lek mati. Aku mah kok ora ana wong motret aku ya, Jas. Gak menarik kok ya. Omong kok waton bener. Yen angel Pripun badane lebih fresh atau masih? Oh, masih sakit-sakit Masih sakit, Mas ya Gading. ampun. Pijetin dong Mas Gading. Wah iya sini saya Nah, pijetin ini. nih mana-mana di mana oh Kamu sini sakit ya. apanya? Sakit. Ayah Santoso Ya, perutku ini sakit. pelan-pelan ini. Perutku sakit, Ayah. Mak, Dijejak pak. Perutku sakit, Ayah. ayo Mas Pak Santoso perutnya Ayah. sakit. Ayah perutku. Dupaan Pak. Kok ora kaya lintang karo Gading Iya mau nih, tenggorokane aku sama Mas sakit. Gading itu so sweet lah kono. Ayah sakit banget. Tenggorokanmu sakit. Ya tenggorok semuanya. Semuanya. Nek tenggorokannya sakit mbok dilogok. Sok. Aku lho dianiaya ket mau. Kok anarkis. Kok KDRT. Ayo dilanjut. Ayo. Nggih. Tan kena. Piye Ya. Seperti itu aku menang. dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda engko cengkoke iki beda ngono lho Oh, tegese sama. iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe engko. Lek men iki ngajari sing elek lek men Bunda iki ngajari elek Bunda senengane. Ngajari elek lho. Bunda iki. Piye to Bunda ki? Maaf. Harusnya itu menjadi contoh yang baik. Wong ya biasane nuturi. Maksudnya metu bareng ki anak-anak. nek ke mall bareng, jalan-jalan bareng, jalan sehat cari udara Duk. pagi bareng-bareng. Duk. Ora kok sewang-sewangan ngono lho dalam Nek situasi dhisik ya apa. ngono dadi bojo. Aku ya ngono. Ketoke ora iki. Lah ngopo? Lah kowe iki nek rupa nek sing ayu ngono dijak ning mall patut, dijak jagong patut. Ya patut kae Lah wis. kowe iki patute gur dijak layak ki. Aura maharib to pria. Yo bareng. Alah yo alah. Tan kena ti numbas arep Melo delon. Ayah Santoso ayo keret dor yo ya yo. Kok ngejak ning Oyo bareng. Piye to jane? Oh,
Nduk Lin. Iya. Terima kasih juga. Sudah Mas Gading? Sudah. Oh iya. Banyak minum air Niki kan putih, sayang. enten sik request muga nyawiji. Oh, iya. Nggih, muga wae apa jenenge? Muga nyawijine dipinangani benjang. Oh nggih. Nanti malam ring. Dadi dina to urung? Dadi dina to urung e. Oh Nggih iya, benjang nanti berarti. iya, nanti malam juga nggak apa-apa Mas. Nggih. Soale dereng Dinotasi. aransemen. Iya. Pokoke nek mengke dipasrahke Mbah Keter mawon. Nggih. Mbah Keter kan kon ngaransemen sedina kuwi dadi, gawe naskah lho sedina dadi. Jenenge wong Pak Geter ki kompresor handal. Kok Komposer kok kompresor. Pak Geter lho. Pak Kir. Nek aku tak elek ra apa-apa. Atos-atos Pak kualat Geter lho. Komposer. Injil, Mas. Ngersakaken. Lali janjine saking Pak Haji Saidi nggih. Matur sembahana. Nggih. Oh, mangke terakhiran kemawon. Injil, Mas. Aja-aja kuwi jodohmu le. Mbak menawa iki apa iki buah kesabaranku ya, Jas. Makasih ya, Yayang. Sopo-sopo disayang. Lah pripun jenenge wong iki ya anu kok Jenenge ya apa? jemput bola saupamane kok dagangan saupamane ra ditawake ya piye. Pak Haji Saidi ngersakaken lali janji tapi mengke kemawon sih. Lah ngapa kok engko? Rada engko pas kumbiyakku anu ngono ndak jadi nyapa pamuritan sing liyane Oh. mau. Kan mau ana pamuritan sing caos itu. Putra Nusantara karo Gelo. Heeh, sing putih ya loro-loro hatan ndak sindane nok men Waradin. Iya, Mbak Saras karo Dek Oriza nggih. Nggih. Sepate ya, Lek. Heeh. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil menata kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, jalan hati-hati. Nggih, sugeng dalu. Halo. Halo. Oh alah. Siapa kuwi? Sinten niku? Lah ya sapa meneh to iki lho. Oh alah cintaku, alah bojoku Oh, sing oh, anyar. Sapa Jas? Ah. Ora tak kenalke aku. Alah. Sapa Dedek? Ini Oh, Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, Pak Dalang mesum to. Mas Kesban. Oh lah Pak Dalang. Kan empatku ora tak permono. Wong edan. Wis tuwa. Pamundhutane tes enten Putra Nuswantara. Eh. Enten Gelo. Terus mengke bareng-bareng sing lali janjine karo Mbah Saidi. Kang napa rumiyin, Mbak? Gelo ya ora apa-apa. Napa-napa? Gelo ya ora apa-apa. Oh nggih. Bawa apa langsung Mas Gading? ndak langsung Oh, mawon. nggih. Oh, seru banget to iki. Men rotok. Semangat Mbak Riza. Nggih, kudu Kali semangat. Mbak Sarah. nggih. Dadi ibu ki kudu sing tangguh. Lah tangguh. Wong wedok sing tangguh. Tangguh militan. Dalam situasi apa? Wong wedok iki secara fisik kalah dari laki-laki, tapi secara kemampuan terus dia itu menghadapi apapun luwih survive timbangane wong lanang. Oh ngoten. Makanya jenengan pengen dadi wong wedok Iya ya? bakoh aku kok. Oh. Wong wedok sing di standar ya aku. Standar apa? Kuwi ora standar. Apa? Kuwi dongkrak. Wong wilek men ki nek ning omah ya sregep lho. Sregep ngapa, Mbak? Rondo ya mangkat. Rondo mangkat. PKK ya mangkat. Tahlilan ya mangkat mangkat. ibu-ibu kuwi. Ibu-ibu, kono apa lho Mas PKK padake? Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang lan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan operasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK.
Jane sing 10 program pokok PKK. 10 program pokok PKK ki apa? Lah ngono wae. apa? Tata laksana rumah tangga. Siji. Niku wae nggih, urutane niku wae. Oh alah. Didiklah putra berpribadi bangsa. Ketoke lek men dhisik, mbokne lek men mangkat PKK nyanyine kleru kok. Apa to? Lah piye, Mbak? Didiklah putra berpribadi ganda. Berpribadi bangsa. Pribadi ganda. Lah kok dadine ngaten iki lho. Ya jadi wong tua mungkin mbok wis ompong tadi mungkin artikulasi ra jelas. Terus lahir ngene. Wong loro iki ketoke ora tau mangkat golek utangan tok. Katanya sik PKK iki malah sapa ya? Kuwi lagi Mas PKK. Apa meneh? Mas Yoga ya duwe lho kono. Kepiye kuwi, Mbak? Ratanggapan ora madang neng omah Donyek kengkang. Apa? Sindene do pegatan, sancine do kluyuran, sing rebab adang-adang. Sama-sama meneh. Terus. kok wong golek duit kok ati-ane ono. Ayo. Ngerti nek esuk jatuh tempo barang ya. Ayo, Suran. gela. Gelang nggih. Pamundutan saking Ibu Epian. Nih. Ayo ya, Mbak. Iya. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Mbak Orisa kalian Mbak Saras. Saraswati. Lho. Kersanipun Mak Cangik. Wau kesenten napa melih, Pak? Oh lali janjine. Lali janjine Setya Tuhu. Nggih, nderek ingkang Kalih apa sijine? Setya Tuhu niku sing disunak jenengan kalih Dik Lintang. Boten, Apa ora to? boten. Kok galak? Aku ora galak aku kok. Wah, sing nyuwun panjenengan kalih Dik Lintang napa mawon? Wau Dadi uga nyawiji wau. Nyawiji. Nggih. Terus apa nih ta mau ketak ji eneng ta Lek, mau Lek? Putra Nusantara. Putra Nusantara wau. Nggih. Oh, gara-gara berarti lali janjine apa piye, Pak? Pamitan hati Ya Pak Wandi. wis. Telu sisan. Telu sisan Ah. Bu Ayu, Mbak Neti kalih Bu Bu Wahyu. Wahyu. Kok Bu Pras Bu gonggongan Ah. pokoknya. Disepoti, disepoti. Sugeng dalu Bu Ayu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Neti. Sugeng dalu. Bu Wahyu. Dalu. Sehat nggih. Ajeng say hello mboten Mbak Ayu? Napa? Say hello kali niki. Ah ora, wis Loh, biasa. nika. Wis biasa. Jeleh. Karo bojone kok jeleh iki piye to? Nek jelek ki mbok dijolke sing 20-an loro. Ah, ya aja. Oh, iya. Ben. Alah ayu-ayu kok bojone suwek ora. Tuwek kok kok suwek. Tuwek sih. Melangi. Bojone iki ora suwek, bembret. Nggih, Iki apa berutan? pamundutane Mbah Haji Saidi. Lali janjine. Gandeng lali janjine niku bawane niku anggitane Ki Geter ya diungelke se. Nah. Dina Minggu. Dijajak. Dina Minggu kan tanti
Bu Neti. Bu Ayu. Siap, yuk. Aku wis ora percaya. Yo. Bapak Bu Ayu melu goyang sogok-sogok keri. Saka keri. Batine muga-muga muridku do ora nonton. Muga-muga muridku do ora nonton. Ayo dicoba sik, Ya, Bu Ayu. Ya anu sik buak. Kowe sik ajarane sik. Ayo Mas Deru. piye? Sogok, sogok, keri, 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 keri. Sogok, sogok, keri, keri, keri. Sogok, sogok, keri, keri, keri. Lah. Ayo Bu Ayu. Ya Bu Ayu. Bu Ayu sik. Bu Ayu sik. Kaya ono pire kae lho. Lah aku saka dhuwur tekan ngisor ki padha e. Yo. Yo. Sogok, sogok, lah keri, keri, keri. Sogok, sogok, keri, keri, keri. Sogok, sogok, keri, keri, keri. Sogok. Kono malah gur keri tok kok, Pri. Ora digapak-gapak kowe keri tok. Lah aku anane meng keri wae. Pemagur kaya mentok tingling ngene. Bu Neti. Ayo, Bu Neti. Bu Neti. Berarti kalusan lho, Pri. Ya ora apa-apa. Mboten wangun. Ayo isih Dicoba nggih Bapak Ibu. Ya. Nggih lho. Bahaya. isih keri ora. Sogok, sogok, ala keri, keri, keri. Sogok. Apri yo aja Kyai sepuh lho, Pri. Lho, iki ya sepur umure nek kudu melu tren saiki. Tren saiki. Lho, Bu Ayu. Ayo Bu Wahyu. Aku wis kerisik. Masih golek dalan kok. Terus dikapak-kapake kok keri. Yo, yo. Ayo Bu Ayu. Kok didengkul. Yo, Mas Ayu. Ayo. Isi aku. Sogok, sogok. Bu Guru. Ala keri, keri, keri. Sogok, ala keri, keri, keri. Wah, kulune nggo tangan. Ya carane dhewe-dhewe to. Wah, nek caramu nggo tangan. Lah iya. Maksudnya iki kan kaya aku bareng kan keri nek di kupingku dikilini ngene kan keri kan dhewe keri ini kan beda-beda. Piye Agnes karo Riza pengen. Alah yo, Susan. Oh, Bu Pras yo pengen Oh, lho. kuwi. Wah, Pri. Ayo Bu, Ayo, Pras. Bu. Catat nggih Coba. Bapak Ibu nggih. Bu Pras. Bu Pras, Bu Pras. Ayo, Bu Pras. Ayo. Bu Pras sini. Bu Pras ayo. Isih keri. Bu Pras keri. Bu Pras keri. Wis ra krasa. Keri ora ngopo-ngopo ya ora. Alah. Goyang Contoni rene. Lho kok Mas Heru. contone. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Yo. Ya ora kaya ontrung lho. Ora kaya ontrung. Lho, tunjukkan bahwa usia tidak membatasi, yuk. Iya. Sogok, sogok, ah keri, keri. Gue. Sogok, keri, keri, keri. Sogok, sogok, ah keri, keri, keri. Piye? Piye, piye Mas Gading?
Sip tenan aku. Sip lah ya. Sip ngono kuwi. Loh, ternyata Sip. Nah, di alam taruh dalange. Wah. Tua ke jos. Os. Nggon tenaga isih wel. well. Nek kowe sih well lho. Kok ngerti well barang iki lho. Beleh-beleh tenan. Oh alah. Yo. Pun, niki lali janjine kersane dirampung kiriyen jan tetep mriki nggih, Bu. Apa? Lah kowe ya dereng sida Dene kok. dereng siap, Mosok kok. kayak keri-keri tok wis kejatah iki dereng. Yuk. Janjane kowe nang ngendi? Hei! Galakanku sayang kepiani. Hatiku sudah kencang karo wanita liya. Hei! Hei! Ya. Terima kasih. Bu Ayu, Bu Mbak Neti, Bu Wahyu lenggah. Lah iki sih Bu. Kok sik kuwi? Niki dereng. Tahan nek kuwi. Lah. Ditahan, lah nggih. Wis lah salejake dalange selera tua ya. Hmm. Coba sing Arep tak ditahan. kon asah-asah mian. Hah? Tak kon asah-asah mian. Kembang rawe pemundutan Bu Kasih. Oh. Nggih. Lho pun dirogokke. Lho kok dirogohke lho. Oh, wis Jangan dirokok. tampani Bu, jangan tampani Bu, wis dirokok. Karo mumbul culut. Hah? Olah men duit kok kon mumbul tole. Ya wis ora asah. Lho bukake Bu. Lah, monggo. Nggih, matur nuwun nggih Bu, mugi-mugi berkah barokah. Bu Kasih. Laris melu-melu Mbak Maimin. Bu jenengan apa? Hah? Mesake pahlawane. Mbok menawa ya ana sing ngenyang barang. Oh alah. Hah? Nggih, pun beto tahu matur nuwun nggih Bu. Sembah nuwun Bu. Mugi-mugi Walah berkah tahune barokah. niki sing ngene Bu Kasih. Nggih. Yo elah enake. Enak kaya tahu kula. Tahu sing damel Bu Pras ten dalem niku lho nggih to Bu. Nggih, kenyil-kenyil Mbak. Bu Pras menika yaswanipun pinten to Bu? Yaswanipun pinten nggih? 15 tahun. 17 tahun. Wah. Kok cek semego nih. Nggih, tasih karem. Karem Gusti. Karep apa? Maem maksudnya. Wah. Tasih kemampleng, Ampun, salah. nggih. Lho, janjange dik gading tesih kemampleng. Kok saya atos suaramu. Oke, spesial kagem Bu Era Dukuh. diatos engko Lah, lagu tekokke. menika Bu Dukuh piyane cek timur, cek enom banget. Nah, Terima kasih. Nggih. Diaturke kembang rawe nggih, Bu? Nggih. Oke. Bersama warga Laras, monggo dados. yo. Bersama Ibu kita Prastiwi. Yo. Sembah nuwun Bu Pras. Sehat selalu. Amin. Pun nggih, Mbak. Nggih monggo Bu Prastiwi. Matur nuwun. Waranggana semada sampun waraden Mbak Limbuk Mak Cangi. Kersanipun Mak Cangi dos pundi? Nggih niki gandeng wektune pun ngoyak Nggih. lakone nggih. Tasih dawa. Nggih. Nek kurang dawa dawake. Nggih monggo. Ndongake warga karo matur nuwun, Nak. Jis pindah malih kula dongaaken warga Samben. Samben. Mugi-mugi pinaringan kesehatan, keselamatan, Amin. tinebena saking suker sakit lan memolo. Nggih. Matur sembah nuwun sedaya panitia. Ibu Dukuh, Bapak Bu Ketua Dukuh, Panitia. Sedaya kemawon Tanpa mugi terkecuali tetep amanah. amanah. Amin. Warga sansaya guyub rukun, bersatu, Iya. berboko, makmur, salaminyo. Selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Amin. Sembah nuwun. Nggih. Nok, piye, Mak? Iki gandeng wektune ya saya ngoyak lakone ya isih dawa. Awake dhewe iki neruske laku sik neruske lakon mengko le seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh ya. Saiki sebo ya kok sebo apa jenenge? Kek neruske lakon nandang sebo ki terus rampung. Iya. Ya ayo Mak tak derekke. Ayo Nak.
tansah marang sukma sukma sinukma winaya ing asepi sinimpen tolong ing kalebu bambu kaning parana taren saking leping aluyup Indo pasating sumpena sumusup ing rasa jati Sineguk semantun gendika capek ngamu wonten sak jawining pendhapi pring apus nenging Sang Hyang Jagat Girinata ngawit dhateng ingkang raka Bathara Narada miwah sangyaning para Durandara solanya pating bleber pating celor tirta mbludakaning daratan Sru kacaryan marang aturira Sang Resi Kaneka putra saksana Gya Nyidikara mrekencong Maruda yang Pak Pong Bu Bala kali cudhe sapa sing gawe Adi Guru keparengan dithateng ingkang raka ing Sidik pangudal-udal lan para putra-putra dewa dipun kanthi wonten papan dunungipun Bagong menika wonten wigatos menapa Adi Guru senajan ingkang putra penyarian ugi cumadung dawuh rawuhlun ingkang putra Punendragi cumadung dawuh kula inggih nyadong dawuh Rama Pulun kula inggih nyadong pangandikan ulun Kakang Narada marmane ulun tedhak utawi humyang marcapada marepake ungganing Bagong krana nalika semanten nampi dawuh dipun timbali Kakang Ismaya lumantar pameling dene suraosipun Bagong kalenggan menika gadah gegayuhan badhe mbangun desa nanging wonten syarat lan serananipun Bagong badhe mbangun desa lajeng srananipun menapa Adi Guru? Bagong nyuwun supados kula maringaken wujudipun Plemper Tangga Jiwa lan Jambu Depa Nirmala.
Monggo menika daharenipun para dewa ing kayangan. Lah nggih. Lajeng paring pun Adi Guru maringaken napa mboten? Dereng Kakang. Nanging perkawis menika malah saged kula kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih dhateng Kakang Semar. Loh, malah kangge pancatan ngendhih Kakang Semar niku pripun Adi Guru? Nggih. Kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih panguwasanipun Kakang Semar. Pramila kula badhe minangkani panyuwunipun Bagong nanging srananipun Kakang Semar kedah nyembah dhateng ulun. Loh. Lah kok sranane Kakang Semar kedah nyembah dhateng Adi Guru krana Semar menika ingkang nuntun dhateng titah supados sami nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Ingkang dipun kersakaken Adi Guru kados pundi? Kok lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang Narada. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru, boten wonten sanesipun. Lho, mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih dhateng ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung, ingkang Maha Suci. Lah kok inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir. Mila selagine Semar niku tasih urip nggih niku sing giring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus dadi kandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang wong miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung giring menungsa pados sami nyembah marang pangeran. Lah nggih. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati menika namung dumateng zat ingkang murwing zat. Gusti ingkang Maha Nasa boten saged. Sesembahan jati menika inggih namung kula. Namung Bathara Guru ingkang wajib disembah kalebet Kakang Semar ugi kedah nyembah dhateng Bathara Guru. Oh, lah pancen marahi ruwet nggih wonten mriki menika. Mila Adi Guru mandhanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sembiripun Paduka Adi Guru malah badhe sinuraing jagat. Krana Paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecak ngendika saklimah menika kedah saged kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ing mangke nyimpang saking bebener nerangger-angger lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok. Ora sarujuk leres Adi Guru nggadahi panguwasa niku leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani. Nanging kangge ngayomi tur malih Adi Guru. Kakang Semar menika kadang werda Paduka. Lah kok sedulur kok nyembah karo sing kowe enom. Mula ya lumrahane anak-anake Kakang Semar ora trima kalebet kula. Perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-menapa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu nggarap. Dados Adi Guru mangke nampi wewelak mangsa nggodhe Adi Guru. Caca muntaplir genetap netra kocak ngundarandir. Hitupnya mangala cakra. Kathah-kathah pangendikanipun Kakang Narada menika malah namung ina kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten nayogyani monggo Kakang Narada wangsul malih mawon ing kayangan perkawis menika ulun tanggunge lan ulun ingkang badhe ndadaki. Lah rak ngaten. Pun kula ora melu-melu nanging tumrap kula bot-boting urip sawiji-wiji mekaten namung ngundha ing karma para. Sapa nandur bakal ngunduh. Mang titeni mawon yen ala mboten badhe tumama ing becik Adi Guru.
Menika Pungulun Narada malah lajeng oncat. Inggih. Wowu kula Narada sajaipun mesgul penggalih. Ya wis ben ingkang Baku Bagong wis wani murang tata marang ulun. Kita kabeh wae supaya padha merepeki marang Garing Petruk Bagong. Babarna sirnakna pisan malah Kakang Smaruga bandanen. Samangka banjur digawa munggah ning kayangan cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Inggih. Ngesaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu. Kula inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu. Inggih kula nyuwun pamit Pungulun kabeh wae ingkang padha sutiti ati-ati. Sinungwati Syawati Jagatnya Kinarya momong sarira tunggal. Duh Truk tenane Truk. Aduh nilai Irana mau Pukulun Bathara Guru nggawa para dewa. Lah iya to. Jan kroyokan apa jenenge? Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan tenan nek iki Kang. Kabeh yang merga saka Bagong sing wis wani karo Bathara Guru kuwi. Lah ya nek ngene iki lah ya kabeh terus melu repot ta? Ha ta, Truk? Iya. Kabeh melu rekoso. Iki dang apa ta iki? Kok do grundelan to? Kowe niate do ikhlas bantu apa ora? Ya ikhlas ki ikhlas, Gong. Aku ki kakangmu ki ya ikhlas nek kon ngewangi karo kowe. Lah gene ngono kok. Padha gemremeng. Do wedi apa? Lah ya nek seneng musuh karo dewa ki ya wedi to, Gong, masa ya ora wedi. Ha ya wedi kena ning ya aja diketokke, ben ketok nek wong ampuh ngono lho. Ana Semar mosok mung musuh karo dewa-dewa wae kalah. Nek engko kalah tenan. Nek mengko kalah tenan mana kepiye? Ora nek kalah ki wis to. Percaya kalau kae. Bola kae wis mara tekan kowe.
dewa-dewa wis do tekan kene iki. Wis pokoke ditekati wae, tekati ngewangi Bagong. 3 vs 3 imbang iki. Aku tak musuh karo Bathara Indra kae sing dedeke gagahe meh padha karo aku. Aku tak musuh karo Bathara Penyarian sing padha cilike. Engko lek Bagong kepiye? Aku wis ben musuh sing mrengangah kae, ya mau dipati ora apa-apa. Kae dewa tukang jabut nyawa. Wis tak ladenane padake. Iki Punakawan ing atase mung titah nanging lha kok padha ninggal tata krama. Nyatane Bagong malah wani nantang Rama Pulun Bathara Guru. Yo anggepe apa Punakawan iki? Oh la dalah. Sajake doani tenan karo dewa. Jabut nyawamu wis ben ayo dadi wanene. Nek perlu rasah basa iki ngopo basa barang Punakawan. Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama? Wis ben. Ora perlu dadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa? Adikku Bagong duwe kekayaan utama bakal bangun desa. Kok Bathara Guru ora trima bapakku Semar malah kok nyembah karo Bathara Guru. Anggepe apa? Anak-anake sing ora trima. Truk. Wis rasa dadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah ya wis ngono ki ditekati wae. Ayo Gong, diperangi digeluti Gong. Oh. Ayo. Padha kira iso gelut. Sambato. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.